Para pamirsa ingkang dipun tresnani Gusti, Shalom. Nami kula Penatua Francisca Rusmiati saking GKJ Prambanan Klasis Klaten Barat. Kepareng kula maosaken renungan Sabda Winedar dinten Rebo tanggal 29 Juli 2026. Kanthi ira-iraan wijine cilik dhewe tuwuhe paling gedhe. Ingkang kapendhet saking Markus 1 ayat 31 dumugi 32. Makaten pangandikanipun Gusti. Iku kaya dene wiji sesawi kang nalika disebar ing lemah iku wujute cilik dhewe saka saking wiji ing bumi. Nanging bareng wis disebar banjur tuwuh lan dadi gedhe dhewe saka saking sayuran sarta ngetokake pang kang gedhe-gedhe nganti manuk-manuk ing awang-awang padha bisa nusuh ing ayomane. Para sedherek ingkang kinasih, Gusti Yesus ngandharaken pasemon bab kratoning Allah. Dipun gambaraken kados dene wiji sesawi. Wiji ingkang paling alit piyambak ingkang dipun tandur ing pasiten. Nanging sanadyan lembut lan alit sanget, nalika sampun tuwuh wiji menika saged dados taneman ageng ingkang ngedap-edapi lan maringi pangayoman dumateng kewan ingkang sami ngayom ing pang-pangipun. Pasemon menika nyariosaken kados pundi pakaryaning Allah asring dipun wiwiti kanthi prasaja lan boten katingal. Nanging saksampunipun lumampah dening wekdal lan pambudidaya becik kagem nglampahi pakaryan menika ngetingalaken ewa-ewahan ingkang ngedap-edapi. Sangsaya tuwuh majeng lan ngrembakaning pakaryan agung menika. Wiji sesawi menika mujudaken pralambang kawontenaning gesang kapitadosan ingkang tuwuhipun saking sumebaring sabdanipun Gusti lan dipun lajengaken kanthi tumindak ingkang jumbuh kalian isining sabda kala wau. Asring manungsa nganggep remeh laku-laku kabecikan alit nanggapi sabdanipun Gusti ingkang katampi. Kamangka saben tumindak menika saged dados wujuding wiji sesawi rohani ingkang badhe tuwuh lan dados berkah ingkang boten saged kaduga ageng lan agungipun. Para sedherek ingkang kinasih, sumangga kita tansah sowan kanthi setya sanadyan
boten langsung katingal woing pakaryan kita. Tanpa pamrih kita nandur kabecikan, ngendhaleni rasa mangkel sarta nyebar katresnan. Kersanipun Gusti Yesus inggih menika supados kratonipun tuwuh wonten ing manahipun manungsa. Saking biji-biji sesawi iman ingkang alit ingkang dipun tampi saben dinten. Mugi kita dados tiyang ingkang tansah setya, sowan lan resnani lan nyengkuyung kabecikan sanadyan tanpa sorak lan pamuji. Makaten renungan ing dinten menika, Gusti berkahi. Amin.